Ya balerina cappuccina, balerina kulo. Udin din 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 din. Dara, wala kapan sumah ya, Nduk. Kayak baru rezeki nongplong ngono ya, Nduk ya. Kula buatan sange Cinderella. Balerina cappuccina. Kaya penari balet. Iya. Lagi konco ngopo to ya? Ngetoprak. Loh, ya wis ngerti yen kowe iki ketoprak. Lah nggih kok tangkep. Lah kewajibanmu ning ketoprakan ki apa? Ngemban. Ampun bingung jenengan niku nek kula mirsani niki suwel lalalah. Katon anu Katon napa? ayu. Lho aku wong Bunga. wadon kok ora ayu. Lah emang saya kok foto nek gak ayu. Lho, lho kowe kok malah kaya ngono? Kados pripun? Sing tak foto sapa? Mana dalah. Adalah pokoknya. Ngapunten niki mau nembeke mawon udin. Nembeke mawon ndak melanang suka. Oh. Wah, wis rawuh yo. Nggih nggih monggo monggo. Ndrodok. Ndrodok tak pare tak. Ndrodok tak. Ndrodok. Apa guyang-guyang apa? Arum Ndrodok. bacutke Ngeprak. Nggih nggih nggih. ana pungguran. Ayo, Pak. Ya jengken sandi. Dawuh Kang Mas. Tak gelak lakuku tumuju ana ing Taman Sari mergo rumangsa kangen sakjroning ati. Suwe ra ketemu lawan jiramu. Paribasane sedina wae kok suwi. Panjenengan kapan kali kula? Mesti wae. Mboten benten kalian kula. Kula ugi kapeng sanget dateng panjenengan Kang Mas. Mula tak jaluk mumpung ana kalondhangan bocah ayu. Ayo padha lelomban ana ing samudraning asmara kanthi nitik baitaning tresna. Dimen nggonku sambungan tresna sirahmu ing bisuke nganti kakek-kakek lan ninan-ninan bocah. Kados ngaten. Monggo kula ladosi panjenengan Kang Mas. Rumangsa bagya mulya sakjroning ati. Saben dina cedhak awan wong ayu. Kaya-kaya donya iki isine mung aku lan sliramu. Panjenengan ampun kalunggono kados ngaten. Kabeh mau kasunyuk. Pesan saya adem. Saben cedhak lawan kira. Kula saged kados ngaten Kang Mas. Menawi to kula caket dateng panjenengan, kumaos bingah sawet sajroning manah kula. Tak jaluk ya. Lamun tok ing mengkone ana bocah lanang sing bagus sing luwih saka aku jeneng ing sakjroning ati. Terus kamu gawan aku. Panjenengan ampun sah kuwatos. Anggone kula tresnani dhateng panjenengan menika lair batin. Mboten wonten priya kagum sanes kejaba panjenengan Kang Mas. Memanismu kanggo jiwa.
Ibarat wong numpak perahu. Ono kahanan apa ya? Ngatur pirsa. Kediri wedhar mlika bubruh. Kediri brubuh. Boten apa menika. Rama Prabu Dandang Gres gugur wonten tereran. Rama Prabu gugur. Yai Astrowo. Hancur sapa sing umani brut ana ing Kediri lan merjaya Rama Prabu Dandang Boten sanes kenaruk saking Singasari. Kinaruk. Lho nggih. Yen kaya ngono ayo. Ayo, ayo.
Wakek ane. Malah kowe misoi karo aku. Tuwane kapok. Maksudnya piye? Dhuwur mabluk ngisor mantuk man. Ah, apa ndak yo isih kuat. Jajal piye? Hah? Mau berat doyan nak. Wakek ane. Ora doyan gagap aku iki. Gadogan apa ya? Kowe omongno mana sing sithik sengak. Lho pancen kowe. Lah wong aku iki ora seneng karo kowe disengaki. Wih, woi ting terus. Nanging aku arep botok sapa ya apa nek kene aku mau dadi bojomu. Woi ting tresno. Kaya ngerti wae. Wis ora usah kok bacotke. Apa? Wih ting tresno. Iku lak mawat dadi nanging nek kene aku ora ada. Lho kok malah kaya ngono? Hah? Ih! Wah, soran. Aku anggere esuk ketemu kowe kaya entuk hiburan. Kok iso? Lho iya. Lah timbang karaoke bayar piro? Yo kaya ngono senenganku ki sing golek gratisan. Lho cah gaul. Heh? Aku nek mulih kancane Udin wegah mergo apa? Sandale pedhot ora kuat tuku. Yen ora kuat ngono kok yo ditukokke. Mergo bayarane Udin karo kowe ki akeh kowe. Lah kowe ora. Lah kok ora? Alah, tau ngitung bayar aku apa piye? Hir mati. Saiki aku seneng karo kowe. Kowe gelem mo tak pek bojo ya. Aku mau. Alah sebab apa? Sebabe apa kowe sing Tuwane ngono. Ade muni tuwane tak idoni kowe. kowe iki tuwa ya medhit. Lah mengko nek aku dadi bojomu, kowe medhit karo aku, terus aku piye? Nyilah mau tak kok bakso kok boleh medhit. Iki mbok ya rasa kondo kaya ngono. Gelem ya? Mau. Gelem ya? Ciaciku jaraanku. Wis sepi ora usah kaya ngono. Wis ora ana sing delok. Sing arep kok pameri ki sapa? Tak pameri. Iya. YouTube Pak. Loh. Kowe greget nombong ae. Ciaciku jaranku ya. Awak lanang yen ora duwe isin iki kaya kowe ngene iki. Malah medeni lupa. Itu maneh.
ujung-ujung wong wadon iki mau perkarane apa? Medah Praja, Bandaraja, boyongane wanita. Pancen bener. Ning kudune kowe kuwi duwe trapsila Suba lan Sita. Apa aku salah? Yo Apa aku salah? kowe ora salah ning kowe ora bener. Kok bisa? Kowe pengen boyong wanita ning caramu kok kasar. Langka wanita kuwi gelem karo kowe. Mergo aku pun paham. Adakane bocah wadon ini ora dikasar angin. Cetha wong wadon iki ora seneng karo kowe. Yen kowe menat karo aku, ya candhek sumpene nggonmu seneng karo wadon iki. Mergo ana pepalange mungkin kowe. Sapa? Pepalange ya aku dhewe. Ya. Taun nono windonono. Mergo sampean ganggu gawe karo aku. Nganti besok ora bakal rukun. Percaya, percaya. Pangampamu didi ning ora dadi apa. Patut tak dodho. Iki sanak, Nggih. jenengmu sapa? Kula Ken Santi. Ken Santi. Ditepungke aku maesa wong ateleng. Kalebu kadange Tojaya sing moto-moto karo kowe. Kadangipun Tojaya. Ngene ya Santi. Nggih. Saiki Kediri bubuh. Bojomu wis ora ngerti dununge ngendi. Saiki wis kowe wangsa saka Tojaya, kowe pengen bali nang Kediri apa kepiye? Manut dhateng panjenengan Ah, kemawon. yen kowe manut karo aku, sawetara melu ing Singosari kowe bakal tak ayomi. Oh kados ngaten monggo kula Ayo, derek. Santi, awas. Ruku yang Kediri wong Singosari sing gawe. Saya katresnan yen Santi uga diboyong. Sawetara titik Kediri tajam. Ini ngopo ki nyandek kawan kakang ngomong tok kakang pengen rebut katresnan kakang. Menawi panjenengan badhe jumangkah kedah dipun pikir badhe lan ruginipun. Ngatur pirsa wedal menika Kediri saun brubuh awit saking patrapipun Kenarok lan tiang-tiang Singosari. Menawi panjenengan jumangkah tumuju wonten Singosari, sami kemawon kula umpamaken sulung mlebu geni. Muspro ngemprotan po guna. Pindhane panjenengan soroh nyong. Baju. Aku kudu kepiye ya? Prayogane monggo. Ngempalaken laskar-laskar Kediri. Menawi mangkenipun sampun bobotan timbang kegiatanipun kalian Singosari. Monggo kalian gecak perang kalian Singosari mangkenipun. Yen kaya ngono. Ayo monggo kula diraken. Lelakon urip apa sing tak sandang. Saben dinane aku mung nandhang dak siya. Dudu wong liya broyo. Kapara wong tuaku lanang. Kekelan tolo piloro lawan aku. Kang Senggo tumindak iki ora luput. Aku mung tetulung kelawan Rama Prabu Kenarok. Dewa semono. Tumindak kang luhur. Kagem luput. Lamun wit-witan kae bisa ku mecap
mestine wae padha kandha. Saya-saya bakal sabila kelawan aku. Aku bisa nampa. Aku lila lan legowo. Nanging ceklek atiku sawise aku weruh Rama Prabu Gen Arok daksya kelawan Ibu Gendedes kasempyok marang perkara mbok menawa uripku kuwi dadi rerusuh keluarga ana ing Praja Singosari. Iya. Luwih becik aku tumekaning pati. Ibu Gendedes Anusapati pamit mati. Sugih kendel Bondowani kaporo kowe nyandhek marang lakuku ing ujug aku mung kepengin mungkasi kelawan uripku. Pejaman kok salah satunggaling putra pengayoman. Nanging cupluk tumindak panjenengan. Wonten perkawis kados ngaten pejabat demungkasi dhateng nyawa panjenengan. Lamun to aku wis tumekaning pati. Leloro sing tak sandang sak temah bisa ilang. Menika lepat. Menawi pejaman menika badhe lapus diri. Perkawis wonten ing alam donya menika rampung nanging pejaman menika tansah pepitungan kaliyan Gusti ingkang Maha Agung. Pramila. Ampun dipun lajengake anggenipun pejabat demungkasi dhateng Aku wis ora kuat maneh. Yen to aku nyandang urip sing kaya ngene. Tumengo, kowe wong wadon yen tak sawang sandang penganggumu katon sudra kaporo kowe wani surah ana ing pengarepanku sawangen sing madeg ana ing pengarepanmu pinangka putra pengayoman ana ing Praja Singosari yogene glangap-glangap waton ngucap ngantos kula tumindak kados ngaten. Jalaran kula ngeman dhateng panjenengan. ngeman Iji. ana sambung rapete apa kelawan aku sak temah kowe ngeman kelawan uripku. Sinaosa kula lan panjenengan boten wonten gandeng cenengipun. Nanging kula ngrumaosi pilih kula menika menungsa panjenengan ugi menungsa. Kedah ngemontake tumindakipun panjenengan. Jalaran menapa? Tumindak panjenengan menika lepat panjenengan. Bola bali kowe kandha lamun tumindakku kuwi luput. Mongko nganti kowe tumeka ana ing papan kene sedya lan kekarepanmu aku ngerti. Kowe ra bedane kelawan wong-wong kae. Bisane mung mojokno kelawan batinku. Boten. Kowe kepengin nyecenges kelawan aku. Babar pisan kula boten tumindak kados ngaten. Bola bali kula matur. Kula ngeman dhateng panjenengan. Panjenengan menika salah satunggaling traing kusuma. Rembesing madu titis sing andara wae. Cukup. Aku ora butuh sesurahmu sing maneka warna. Redine kowe wis wani melu jantuk lawung perkaraku. Luwih becik mati cukup tanganku. Menawi boten lepat biksu Acarya Singamurti. Bener. Kaya menapa panjenengan nyandhek lampah kula biksu. Mergo aku ngerti kedadian lan kedadian. Yen kowe sengaja bakal mateni kelawan bocah wadon. Monggo yen kowe kepengin mateni. Nanging aku uga kepengin ngerti apa lupute bocah wadon iki. Awit
piyambakipun sampun kumawani nyandhek lampah kula badhe mungkasi kelawan gesang kula piyambak. Anusopat, Ngaten inggih kula. sira jejering satriya nanging ora ngerti marang bebudening liyan. Lho yen Kentantri iki nyandhet apa sakabeh tumindak nunggonmu bakal nindakake lampus diri. Padha wae Kentantri iki tetulung marang kowe ngeman marang nyawamu. Ewa dene Kentantri mbuh luputake Anusopat Paring dawuh. ngerti yo. Satenane kowe iki kadunungan wahyuning kraton. Ing besuke sira bakal bisa jumeneng ratu ing Singasari. Ewa ngene. Ana sekeng panggoda. Kowe ora kuat nampa cobaning Sang Hyang Widiwasa. Nyuwun pangapunten saderengipun. Sareng kula midhangetaken pangandikanipun panjenengan. Mbok bilih ing benjangipun kula saged kelampahan jumeneng dados pandam pengayoman wonten ing praja Singasari. Sinten ingkang percaya awit lelampahan kula pinangka putra wonten ing praja Singasari. Rinten Sodalu kula tansah ngraosaken mbok bilih tiyang sepuh kula piyambak Rama Prabu Ken Arok tansah dak siya dumateng kula. Dadi mung kuwi kang dadi alasanmu mergo wong tuamu rasasat lawan kowe iki tega lan mentala babar pisan ora duwe rasa gemati marang putra. Ingkang kula raosaken kados ngaten. Mbok menawi gesang kula dados keluarga wonten ing praja Singasari pinangka rereget saya-saya dumateng Kanjeng Ibu ingkang nglairaken dumateng kula kasempyok marang perkawis kula. Anusopat, yen sira durung ngerti lembaraning sejarah mula ing kene bakal ndak wene ngerti. Apa sebabe ramamu Ken Arok iki nggoning glowentah putra loro wae Sira lan Tokpat. Sira lan Tohjaya iki ora padha nggone ngrengkuh. Yen karo Tohjaya bebasan samu barang apa wae kabutuhane, apa wae penjaluke diudaneni dituruti. Leres. Ning yen tumiba sira kaya-kaya ing kono kowe bebasan iki ora digatekake. Mboten lepat biksu Acarya. Ngerti yo Anusopat. Kados pundi? Yen tenane Prabu Ken Arok kae dudu wong tuamu dhewe. Yang sepuh kula piyambak. Napa saestu biksu kagubel ing pamikir nalika semanten kula midhangetaken piyambak pangandikanipun Rama Prabu Ken Arok. Mbok bilih kula niki anak asu menawi kados ngaten werdinipun kula mboten titisipun Rama Prabu Ken Arok. Cetane pancen kaya ngono. Sejatine sira iki dudu titising Prabu Ken Arok. Yen kowe luwih kepengin gamblang lan cetha nalurining uripmu, ing mengko kowe tak
lakono kelawan ibumu Ken Dedes. Mergo umpama aku ing kene bakal kandha bloko kelawan kowe. Sapa tenane sing ukir jiwa ragamu utawa wong tuamu lanang sing sejati? Mbok menawa kowe isih duwe rasa tido-tido, isih kurang percaya apa sing dadi kandhangku. Mula saka kuwi Anusapati, Ken Tantri anane nyandhet nggonmu tumindak nglalu iki aku sing ngongkon. Iki tenane anakku Pinangka yoga sampeyan. iya Biksu Acarya kepiye nelakaken gumpanipun ingkang tanpa pepindhan awit panjenengan sampun sesorah dumateng kula saya kula niki sampun gamblang mbok bilih kula niki mboten titisipun Rama Prabu Ken Arok lajeng kangge males budi sesule menapa ingkang kedah kula aturaken dumateng panjenengan. aku sawijining brahmana utawa biksu aku ora mbutuhake nggonmu males budi kelawan aku. Jer manungsa urip iki isine mung tulung-tinulung marang sak pepadane urip. Ngaten inggih. Mboten jinarakan kula pinanggih dumateng yoga panjenengan Ken Tantri. Liwat dalem ingkang kula suwun ingkang supados kula dedhaopan kalih Ken Tantri. Sira kepinginake anakku Ken Tantri bakal mbok pundhut garwa. Leres mboten lepat. Ya, jeneng aku wong tuwa iki bebasan gadah ning ora wenang gaduh ya kari sesa-sesa sing lakoni. Kula coba ndak tarine lho. Monggo. Ken Tantri. Cikula boy. Iki lho. Ing kene kowe bakal dipundhut garwa lawan Gustimu Pangeran Anusapati. Gandeng nglakoni iki kowe. Ayo aku kari semarah ning kowe kepiye yo. Ken Tantri. Nyuwun sewu pangeran. Napa saestu penjaman menika tresna dhateng kula. Kula matusake menawi penjaman menika badhe getun ing wingkingipun pangeran. Getun. Kuwi saka penganggepmu. Nanging kanugrahan lamun to aku bisa sandingan kelawan kowe Ken Tantri. Terus Kae ana tetembungan tresna kae wuta. Tresna kae ora bisa diukur akehing bondo donya, derajat lan pangkat mung ati pawitane. menawi kados ngaten, kula sagah dados garwa panjenengan pangeran. Cedhak kelawan aku wong ayu. Yer Anusapati Paring dawuh biksu. ndak jaluk kanthi banget aja nganti kesuwen bab perkara iki. Sira enggalo sowan ana ngersaning ibumu Ken Dedes. Kowe mundhuta pirsa bab sapa sejatine Sudarmamu. Nyuwun pamit tambahin panesti. Sing hati-hati. Thank you.
titik tepunging wembu petenging pasemon. Ing semu wonten pewados ingkang panjenengan simpen. Ibu Kendedes, kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan menawi tetelo wonten pewados enggal paring dawuh dumateng ingkang putra ibu. Satenane pura kepingin dakake kabeh dumau Kirana Sopan. Nai nuwun pangapunten ingkang kathah. Kula niki sampun ngertos wonten satengahipun margi kula pinanggih kalih biksu Niraja. Piyambakipun paring ngertos dumateng kula. Boten kirang-kirang anggenipun sesorah dumateng kula. Mbok bilih Rama Prabu Ken Arok boten tiyang ingkang ngukir jiwa raga kula ibu. Saya wis mangerteni. Kula suwun kanthi sanget. Monggo paring pituduh dumateng ingkang putra. Sinten sejatosipun Sudarma kula ibu. Kirana Sopan. Menawa kabeh iki mau wis diwanjine kumblakake kabeh lelakon sing wis kabungkul. Tanpa puji-puji kabeh iki mau. Itu kasugatane kabeh iki mau gawe sing sarane urip Kirana Sopan. Iya. Pancen bener iki. Saya butuh titi sing ramamu kenaro Kirana Sopan. Nalikan ibu sejati kembang kidul ing desa Ponowijit. Konono ramu sang aku. Ratu saka ing kraton Tumapul Anusopan. Salajengipun Sang aku tunggul apetung tresno marang ibu. Ning satenane ibu ora tresno marang sang aku tunggul apetung. Ning mergo dheweke panguwasa ning kraton Tumapul. Kelakon dheweke beradat kelawan ibu. Nanti kapapanake ora aku Tumapul. Nanging tanpa ibu mangerteni kahanan ibu mau. Sakurine eyang kuku permu. Wong tuane ibu. Kono dadi korban saka kekejemaning sang aku tunggul apetung. Engkang mongkono ing kakurwan kuwi mau. Ana salah sawijining murid anak. Ora ana liya Ramamu Kenarok. Ramamu Kenarok kepengin balas kesadaring eyang. Tapi kira balik Kenarok ora pangkon Tumapul. Nedai marang ibu. Netung iki lelakon ana ing alas kapurwan. Ing kono ibu kok kembeng marang dosa kir.
nalika semanten ngantos sak mangke panjenengan ugi tansah nandhang lelara mila kanthi menika Ibu sakit ingkang kula raosaken kaliyan panjenengan sakit kasirep bebili Rama Prabu Ken Arok dumugi pejah gembleng tekating manah kula kepengin sanget malesake sastra wirangipun Sudarma kula redening tiyang sepuh kula kagrena tiyang asanes pawongan menika kedah mati saking tangan kula Sliramu kepingin balas kesetaning ramamu orang gampang ke. napa kula lepat kula kacipta wonten ing jagating sramungan mijil jalu sareng kula ngertos lelampahan ingkang kados ngaten Ibu napa kula kedah nandu penak kepenak linggejegan sela tompang boten Ibu rangias marang kuananan kirana sopati. Ngerti nono, ramamu kenara salah sawijining pengayoman ono ing Singosari. Ora gampang sliramu nyangketi kelawan Prabu Ken Arok saya kepengin merjaya marang ramamu Ken Arok. Ibu Kanjeng boten lepat sedaya pangandikanipun panjenengan Rama Prabu Ken Arok pindhane Jawata katon nanging kula saged kelampahan merjaya dumateng Rama Prabu Ken Arok menawi kula kadunungan Kiai Gandri Kiai Gandri. kula suwun kanthi sanget peparing ana dumateng kula Kiai Gandri Kirana sopati. paring dawuh Iya. Into pancen kabeh ki wis dadi tekadku kepengin bales kesedane ramamu. Tak lilaning kir. Kan Kiai Gandring bakal tak ulungke ning tanganku. matur suwun Enterono sauntara yo. kados ngaten Kiai Gandring. kados pundi Ibu Ken Sedaning ramamu uga saka pusaka Kiai Gandring. Sliramu kepengin bales kesedaning ramamu. mekaten Uga kudu nganggo pusaka Mpu Gandring. Ngertenono yo Ki. Aku munggonmu kepengin merjaya kelawan Prabu Ken Arok. Aja nganti ana sing mangerteni sapa wae. Namun ana sing mangerteni perkara iki. Bakal dadi tundang turutan. Perkara iki ora bakal ana kerampungan lan bakal ana peperangan sedulur, Ki. Eling apa melinging ibu. Kita pancen kok bajutke nganti ana sing mangerteni salah sawijining pawongan. Ora ana liya sing katutuh mung cukup sliramu. yen to aku kelakon merjaya kelawan Rama Prabu Ken Arok wewadi iki bakal tak simpen sak jero Aku sopan. Ibu Ken Umang Kaget. Aku sumuju kene pengarepanmu. dadosaken kejuting manah kula Tenane aku wis mangerteni kabeh. Apa sing kok rembug kalawan ibumu? panjenengan sampun mangertos Iya. Mula sing tak jalo aja kok becotke. Aku
nyidur kelawan Mas Prabu Kenaro. Nanging nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ibu Ken Umang. Anusapati kepiye? Kula namung nyuwun dumateng panjenengan. Keluarga wonten ing Praja Singasari ampun mangertosi wewados menika. Saya-saya gembleng tekating manah kula. Kula kepengin sanget merjaya dumateng Rama Prabu Kenaro. Aku kudu nyimpen kabeh wewadi iki. Anusapati. Yen nganti kowe kelakon merjaya kelawan Mas Prabu Kenaro, perkara iki bakal tundang turutan ora ana kerampungan. Mergo sing kepengin dadi ratu ning Singasari ora mung cukup sliramu, isih ana sedulur-sedulurmu. Iya, aku gelem nyimpen kabeh wewadi iki. Yen to ati kowe mukti kok lali kalawan aku lan sedulur-sedulurmu, kabeh wewadimu bakal tak wiyak Anusapati. Sesorah tundang turutan. Ibu Ken Dedes sesorah tundang turutan. Muga wae perkara iki kasirep cukup semene.